Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono sing kancrit pisan kas nggih. Sing kompak semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa kurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi ajma'in amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa may yu'addim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub al ayah. Al mukarramun, para alim, para ulama, Bapak Ketua MVJNU Porong ingkang sanget kawula mulyakaken Abah Haji Sugiono beserta seluruh pengurus MVJ baik dari tanfid maupun syuriah, Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkatipun, para bini sepuh, para pemimpin di lingkungan Dusun Candipari ingkang sangat kula hormati. Mboten kesupen sahabat kula, kanca kula, Ibu Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama, anak cabang Porong Ibu Hajah Lili beserta seluruh pengurus ingkang hadir, para bunyai, bunyai taslimah, bunyai duriyah, bunyai mutmainah, dan sedaya para bunyai ingkang boten kasebataken setunggal-setunggal, seluruh pengurus ranting Muslimat seancap Porong ingkang sangat kaula banggakan, wabil khusus sahibul bait, pengurus Muslimat ranting Candipari yang sangat berbahagia. Alhamdulillah wa syukurillah, monggo sareng-sareng kita aturaken dumateng Allah, salawat salam kita tetap katur dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang sampun memberikan jaminan syafaat, memberikan jalan yang terbaik, jalan menuju kebahagiaan dunia akhirat. Mugi-mugi saya ingkang hadir, mulai muslimatnya, NO-nya, bansernya, sampai sing pasang terep, sing pasang speaker, subhanallah, mugi-mugi sedoyo mangke bersama beliau Rasulullah wonten swarganipun Allah. Allahumma amin ya Allah. Ibu-ibu, jam 3 kurang sedikit. Alhamdulillah wau jenengan mireng ya, Abah Sugiono matur, Bu, syarate numpak ambulan mek loro. Tak delok kanok sing semaur. Gak ono siji ae sing kepingin numpak ambulan, kepateken.
kok gak mboten kersa napa o wedi. Insyaallah. Numpak mobil napa? Ya Allah. Kula ngrungokno. Wih. Bener wis tuwek tapi aja numpak ambulan wis. Alhamdulillah, tapi panjenengan punya aset, punya celengan melok tuku ambulan gawe nulung dulur sing butuhno ambulan. Bangga ki. 1000, 2000 nglompok iso gawe tuku ambulan. Ya Allah. Masya Allah ibu-ibu. Bape niki mati. Apa-apa kabeh mboten gelem mati niku apa? Nyuwun sewu sing paling sepuh niku, nyuwun sewu lah niki enten ibu paling sepuh. Ibu assalamualaikum, halo. Ibu nyuwun sewu asmane sinten? Bumiara, umuripun pinten? Petung doso. Ya Allah sik menik-menik. Enten sing lebih sepuh malih. Halo, umur pinten ibu? Umur pinten? 80 ya Allah. Enten sing 95. Nyuwun sewu Bumiara, pangapunten dalem tanggut. Kira-kira mati sakniki purun. Purun. Purun dame tak kandani. Purun. Oke. Kok ditari ngono, Bumiara, kok ditakoni kali malaikat, Bumiara, pedha sakniki nggih? Mboten. Ngantuk, Bu. Didongakno nggih. Andaikan siapapun mati, muga-muga husnul khatimah. Insyaallah itu satu doa. Enten tiyang sepuh-sepuh, gak ono sing dijaluk nang Allah. Mek sitok-tok sedekah dongakno husnul khatimah. Sedekah rono dongakno husnul khatimah. Ya Allah, pada dasarnya menungso niku mboten gelem. Mati niku mboten purun. Mangkane dereng wonten wong niku ditari mati. Kenapa umur niku menjadi rahasia? Halo. Dereng enten wong lahir procot. Enten dibarengi tulisan lahir hari ini, meninggal hari ini, tahun iki. Enten pembabaran, enten tulisan kertas bareng metuan bayi. Boten enten. Maka kenapa kematian itu dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Supaya menungso siap. Nggak tahu saya mati kapan. 10 tahun yang akan datang atau 10 detik kemudian. Dereng enten sing semerap. Terus apa yang kita lakukan ibu-ibu? Napa sing dipun lampahi kula kali panjenengan? Siap. Siap. Siap-siap. Gak esuk, gak awan, gak sore, gak bengi, eling mah. Ya Allah, nek wis ngoten iku Masya Allah. Ini yang disebut umur ingkang barokah. Bener gak patek dawa umure, tapi kelakuane sae, amaliae sae. Esuk lelir jam 2, jam 2:30, gak ana maneh sing dilampahi kejaba salat dah. Sopo dur nang masjid, alhamdulillah. Mulih godhog banyu ateng dur jam 5:30 pun mulai jam 7, 6:30 mulai jam 6, 6:30 sampai sholat duha. Dilungkas bedok dur nang masjid, asar dur nang masjid, maghrib dur wis di masjid,
gak mulai sampai isak dursik di jeruk. Niki jenenge umur ingkang barokah. Monggo sonten niki muhasabah, Bu. Sonten niki introspeksi ngrayahi citoke dhewe-dhewe kaleh ndodeng wong. Halo. Ngrayahi citoke dhewe, apa aku wis bener? Kelaku aku apa wis bener? Amalku apa wis bener? Ibadahku apa wis bener? Monggo digrayahi dhewe. Cek ngaji ana gawene. Gak sekedar budalku broan rek ambek golek daster. Kok daster ya, ya Allah. Bu, daster iku piro gratis ah? Ya Allah, alhamdulillah anjene muslimat iku barokahi sembarang kok nggih. Sampeyan delok besiku sing wake gawe sapa? Halo. Bes-bes nang wali limo, nang wali songo sapa sing gawe? Muslimat. Halo. Dodol daster ngene sing tuku sapa? Muslimat. Dodol kupang, dodol cecek nggone kono muslimat. Ya Allah, alhamdulillah. Berarti muslimat ini membawa berkah. Masya Allah. Bangsul ibu-ibu ingkang sangat kala hormati. Gelem gak gelem menungso. Mangkane Gusti Allah mboten menawarkan, mboten dodono, ndak ada catatan. Nek kon ngkil jenengmu Mufidah lahir tanggal iki September, engko kon mati September sekian tahun yang akan datang tidak pernah ada catatan. Nek menungso dikei catatan, Bu, gak ana wong maksiat wabeh melok kubroan. Gak sedeng masjid sak meneh gedene. Bengi ku Masya Allah gak ana wong turu. Kewabeh ngelampai ibadah. Tapi penjenengan matur sering nggih pun gelek ngaji surat Al-Mulk, Bu. Bahwa napa, Bu? Tabarakal ladzi biyadihi wa huwa ala terusane. Halo? Halo? Sing nak liat luwagum ayyukum ahsanu amala. Dadi mati niku menguji. Nyoba dateng kula kali panjenengan. Endi sing amale apik, endi sing amale gak apik. Ya Allah. Bu, menungsone pun pecah, Masya Allah. Sugia kaya apa gak peduli. Halo. Konglomerat kaya apa? Mboten peduli. Niki wau kula gak nggawa kitab abot tak tulis. Wa hukiya anna Fatimah az-Zahra al-Batul binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lamma matat nalika Siti Fatimah putrinipun kesayanganipun Kanjeng Nabi niki matat seto. Diantarkan oleh empat orang ila syafiril qabri dateng pinggire kuburan. Diantarkan garwane, sinten Bu garwane? Sayyidina Ali. Diantarkan putrane Hasan lan Husain. Ditambahi setunggal sahabat geniku Abu Dzarin. Dipun aturaken ya Allah. Dada Abu Dzarin iku muni ngeten. He kuburan. Diaturaken ngeten falamma wada'uha ala syafil qabri. Qala Abu Dzarin faqala ya qabru. Atadri manillati ji'na biha ilaika. He kuburan, ngerti kon, aku teko nang awakmu iki gawa sapa? Bu, sing tak kubur iki sapa? Ngerti ya kon, iki ngono putrane Kanjeng Nabi. Iki ngono sing tak ternore niki putri kesayangane Rasulullah.
dia Fatimah sing asmane Fatimah. Masya Allah. Wa zaujatu Aliin al-Murtadha iki ngono garwane Sayyidina Ali. Wa ummu Hasan wal Husain iki ngene ibuke Hasan lan Husain. Diaturaken mantun ngoten fasami'u nidaan dadi ana swara Bu. Mantun Abu Dzarin matur he kuburan sapa sing tak gawa iki? Sapa sing arepe tak pendem nang gone awakmu kuburan? Iki ngono putrane Kanjeng Nabi, iki ngono garwane Ali, iki ngono makne Hasan Husain. Kan ngerti ta? Dadakno enten swara tanpa rupa medal saking kuburan. Dek kuburan iku ngeten. Ma ana maudhi'u Hasabin wa nasabin. Aku iki duduk panggonane wong sing duwe nasab. Aku iki duduk panggonane sapa wae, gak peduli kuwi nabi, gak peduli bojone Ali, gak peduli iku makne Hasan Husain, gak peduli. Bu, sing muni sinten? Kuburan. Tapi aku wa ana disebutaken maudhi'ul amali sholih. Aku iki panggonane wong sing amal sholeh. Kuburan sing dikubur anake Kanjeng Nabi, putri kesayanganipun Rasulullah. Iku dijawab ngoten. Mendane sing mati ku muslimat orang. Bu, ya Allah, iki putri Kanjeng Nabi, dijawab kuburan gak peduli siapapun dia, gak ada hubungannya dengan saya. Saya hanya tempat orang-orang yang beramal soleh. Ya Allah, fala yanju minni, ora bakal selamat teko aku jere kuburan, illa man kathura khairuhu. Ora bakal selamat teko aku jere kuburan kejaba wong sing akeh kebaikane. Kejaba wong sing apik amal-amale. Masya Allah. Nomor loro, wasalima qalbuhu, atine selamat. Iku wong sing tak selamat. Wa kholiso, ditambahi Ibu meriki, amaluhu wong sing ikhlas amali. Dadi sing dislametno kuburan mboten bakal disentuh oleh lemah ndek kuburan, mboten disiksa ambek lemah ndek kuburan. Sinten Bu wau? Tiga. Siji, wong sing amale apik akeh kebagusane melok kuburan. Sedekah akeh. Wau sedekah pinten. Halo. Waji wau telas kansal pinten. Alhamdulillah. Ya Allah. Nyuwun sewu. Sampun. Oh nggih nggih. Kok tak delok wau enten tambahan total pinten wau Bu Haji? Alhamdulillah ya Allah, sekawan juta lebih. Bu, berarti ini penegasan mungkin nek pun jenengan mlebu kuburan, insya Allah termasuk wong sing dislametno kuburan. Insya Allah kuburan tidak akan menyentuh dan menyakiti panjenengan. Granten jenengan sudah berbuat baik. Dilajengaken masya Allah, wasalima qalbuhu, selamat atine, gak tau mangkelan, gak duwe ati bedhe tet. Bedi teten iku napa to Bu? Dalem Bu. Masya Allah, enak gembul. Kene-kene iki kosong yasinan kaya ngeten. Kosong mriki mriki monggo pinarak. Nggih nggih. Alhamdulillah teplek lho nggo lujeng asipun niki kathah salaman. Masya Allah, iku atine selamat. Bu, nek atine mboten selamat, mriki lho mboten. Mriki mawon gawesan. Jok jajar besti nih. Halo.
Nek gak tepak nang wali songo, nang wali limo daftar panitia kula tumut, tapi jajan yunah. Hari hari alhamdulillah kula bayar pun hari hari berangkat gak ono yunah, jajar tata di yuta. Mulai teko porong candi pari sampai wali limo mulia ampek muni mencucu taek taek. Bu, jere koncene yu mboten tumbas calak pondhota mboten. Masya Allah, hati ini bedongkol mulai budal sampai mulai gara-gara gak cocok sing dijak longgo. Niku jenenge atine gak slamet, mangkelan betiteten. Wong sing modal ngeten iki gelis mah. Garai mau numpak ambu. Subhanallah, seneng napa mboten? Ayo atine dislamet nonduki penyakit. Wis gak hasut-hasutan gak osom. Wis tuwek kok sik atine sik gak ditoto sik. Urip iki kari titik, atine kok gak didandani. Halo. Mungkin geton tiba mburi. Apa dijelasaken iki lho, Bu? Manik jenenge kuburan tidak bisa menyelamatkan kepada orang-orang yang hatinya boten salim, boten selamat, atine mangkelan bedhiteten ana tangga tuku montor eling kreditan. Ulah apa sih? Mbok meneng-meneng lambene iku lho tuku montor. Alhamdulillah, nggo aku mantu nyelang ya Dik. Ya lho, enak ah. Kono numpak montor nganyari sing tok. Kono nglencer renang nang gone kono sing kinelbu rumah sakit. Masya Allah, lara atiku. Gak iso tuku montor kaya ngono. Ula opo? Halo, didandosi nggih Bu nggih? Ambek sinten mawon sing sare. Mriki. Oh nggih alhamdulillah, matur nuwun nggih. Insyaallah, alhamdulillah karire aku oleh ngarep. Lho lah enak, tunggu tebek rungono ngaji. Masyaallah, niku atine jembar. Ya Allah, wis tuwek aja diewangi nafsu. Mboten pantes. Sing gelek guyu. Nek wis tuwek kados kula kali jenengan enten iki, gak oleh akeh-akeh sumpek. Kudu sing seneng. Sing gelek nglencer. Nek ndek omahku Masya Allah, sing asam urat kumat, sing puyeng teko Masya Allah, diwarai yuk mending ngelencer. Gawirang suwengi gak turu Masya Allah. Ngelencer iku tombo. Bu, kula niki mari renang tak kandhani. Nggih, mantun rapat kali guru-guru TK enten acara adik-adik tadi mantan, Masya Allah rapat kali guru TK jegur nang kolam teng vila teng prigen. Matur nuwun mentas sholat kula langsung berangkat. Ya Allah, jerwa mau mari renang nang dapurane ngono, kadi budal ngaji kaya ngono. Renang niki obat Bu. Asam urat kecedet sembarang renang. Ojo meneng ini pawon yang belenger. Kula nggak ada geng tukang renang. Seminggu sekali nanggone kurma mereka tengene prigen, tengene pandaan, nembote ngoten tengene hotel Ina. Bane bayar kan 15.000. Saweneng guyu-guyu, Masya Allah. Nggih renang nggih celonowan, nggih kaos sak menten nggih jilbaban kaya budal yasinan ngene niku. Tapi seneng niki dadi tom timbangane dhuwit dibuwak nang rumah sakit. Seneng-seneng aja mecok. Delok bojo mlenak, delok putu sumpek. Delok anak jenggelok kuping, renang. Menesok bak mulai renang muslimat porong. Cek dawa umur ngeten nggih bu nggih. Cek sehat, Masya Allah. Ibu-ibu para hadirat para rawuh. Dados kuburan iku mboten peduli. Siapa yang dikubur di situ tidak ada tebang pilih. Gak ono sing jenenge pilih kasih. Oh iku presiden mati, tidak ada. Oh iku tukang pemulung, gak ngurus. Siapapun yang diselamatkan oleh kuburan
adalah orang-orang yang punya amal saleh. Insya Allah wajah-wajah muslimat adalah wajah-wajah yang nanti akan diselamatkan oleh kuburan. Dan insya Allah kuburan gak wani jempok penjenengan, gak wani nyekso penjenengan. Masya Allah dikimawan dilajengaken yaiku wasalima kolbu sampun wa kholiso amaluhu ikhlas saat ini. Kuburan yu, ayo nang di tiba pundi. Insya Allah candi pari, alhamdulillah gitu umat kula. Masya Allah, temeriki kau man cacan atau kena cacan nih. Pan betul man cacan, gak betul nopo-nopo wong cacan. Lo niki ikhlas. Halo, dadak kau man cacan. Wong atas saya cacan, apa tidak pina oleh cacan muslimat. Halo, dia omah lo kaki pangan di keledak no. Ngulu perkara jajan lo remecocot telung dino telung bengi. Muangkel aku. Nang candi pari kau man jajan. Watase jajan tuku wakulu. Onok lontong jejak. Lontong kupang. Masya Allah. Gak masalah jajan. Ngeten nge-bengge. Ikhlas. Masih diancepi koncer. Gabano masih mencep. Pegelak leren-leren dewean. Angge, bojo dikandha wong jarno. Engko lek remek lak boleh-boleh dhewean. Gak usah ditangisi, bojo nyengkret telung wulan, gak apa-apa. Babano. Bu. Ya apa gak kaya mbok tuwe tak kandhani. Bu. Kula nate disambati tiyang ngeten, Bu. Nyuwun sewu nggih tak critani. Tiyang niki pondok jati omahe. Nggih jamaah kula ngaji muni ngeten enak bu mufida sampean ditinggal bojo. Loh, ditinggal bojo kok enak perasaan gak kudu arep nek penggawarane. Bu. Ya kudu. Karuan mati, Bu, jarene ngoten teng kula. Lah napa kok bojo kula niku mangkel no ati? Kontuk. Napa kok bojo kula niku nyambut damel teng Kalimantan. Dadak none ku bojo kula niki. Kirim barang ya spren apa niku alat-alat rumah tangga. Kula pun bunga alhamdulillah ditukokno dipan, ditukokno meja kursi kula bunga. Alhamdulillah bojoku nyambut gaya to tiba ya aku kalau sembarang ternyata oleh WA dek barang ikut kirim nang Pandaan. Sopo Pandaan ini ambek ngeplek-ngeplek ngene. Bu. Gelem gak gelem sing Pandaan ngebel barang saya mana, Bu. Kurang ajar dikirim nang gone mbok. No. Jere sing wedok hancurit. Lagi anak terusan suwe mboten mulih dadak sing lanang niku suwe mulih ana setahun mulih Bu. Setahun mulih iku toko Pandaan dhisik. Bojo ndek Pandaan niku wong Arab. Wong Arab gak pati seneng barang cilik. Lapo sampean kok guyu? Sing gede krungu wong lu aku wedi senenge Abah Udin ambek Abah Giono. Bu, sumpah iki terjadi ciker takanan aku gak ngarang. Teko Pandaan niku mulih nang Pondok Jati dik sekali-kali dik aku kudu arep goceki kudu arep salat suka tau mulih jangan salat dik gak tak Bu. Ya Allah Bu sak blonceng tak ada. Loh ya apa iki kena apa, Pak? Nyeluk papa. Kena apa, Pak, kok kaya ngene iki? Dicokot semut. Semut sak endi? Saestu, Bu. Apa gak sak wonten iku wau, ngapunten sing Arab iku mang senengane gedhe disuntik silikon dadi kam. Aja melok-melok mulai jaluk di silikon tadi kawin.
pas gak usah melek-melek di sini kon ya mulai. Ya Allah, kuaget sing wedok niku wae. Masya Allah, wis kuapok gak ilok piambek niki. Masya Allah, itu ledi napa jenenge? Ledi Yakul, Mbak Ledi Yakul, bojone Mas iku. Bojone Mas Indra, mboten. Lalu pale pun telepon kula, Mbak Sinten. Ibu-ibu ingkang sangat kalau hormati. Ojo bayangno. Kok gak ngenaki ati. Meneng-meneng bayangno sak bloncang iku sak endi. Wis Bu, nek bojone dhewe Mas sak endi? Mas sak cipret meneng wae. Alhamdulillah, gole ditolak ben mari sak sembayang. Gelem Mas, tak ladeni sik aku pompong durung turu. Ngoten nggih, Bu nggih. Ojo kakek cuocot masalah bojone njaluk. Piye wis golek kon karo babane akeh Mas. Wingi dikek mak njaluk maneh apa tata-tata. Mboten Bu, nggarai didukani Gusti Allah. Napa? Niki mau kaca tetangga. Oh nggih. Mungkin nek kadhing ibu ya. Mungkin mboten fokus. Hilup awon. Nggih. Ibu-ibu ingkang sangat kalau hormati. Urusan pati. Wong nek wis mati, dawuhipun Rasulullah diaturaken riyen kali para ulama. Apa sebetulnya mati? Al mautu babu kullin nasi. Bu, sampean caket. Al mautu babu kullin nasi dakhiluha. Mati itu adalah pintu bagi setiap manusia yang akan memasukinya. Jadi pintu kematian itu sinten mawon bakal melebet. Gak pandang bulu pejabat pun biasa bakal melebu nang pintu kematian. Tapi nek wis mati, kados wau dipun aturaken, nek wong niku gak duwe amal sae, nyuwun sewu al mayitu fi qabrihi kal mustaghriq. Wong mati di jero kuburan niku kaya wong sing kelelep. Nyuwun sewu nek kelelep niku ya napa gambarane, Bu? Apa yang dibicarakan dening tiyang sing kelelep? Tolong! Tolong! Semakin ke tengah laut, tolong tenggelam suswe. Iku gambarane wong mati nek gak duwe sangu, gak tau sholat, gak tau poso, gak tau ngaji, gak tau kubroan, gak tau sedekah, gak duwe amal bagus bakar pisan, niki nek mati njaluk tolong. Nek ndek donya ngeten njek tolong tangga gak duwe-duwe utang, Mbak, utang Bu dikai. Tapi nek pun mlebu kuburan kal mustaghriq kaya wong kelelep. Ya Allah, dipun aturaken ibu-ibu. Nek pun kelelep kaya ngoten, subhanallah. Sopo sing iso nulungi? Kejaba ibu-ibu wong mati niku butuh donga. Maka kenapa di amaliyah Nahdlatul Ulama iku kok ana telung dinane, kok ana petung dinane, kok ana petang puluhe, kok ana satu se, kok ana sewune, kok ana pendake. Niki amaliyah NO. Setuju gak setuju? Ibu-ibu, ini terjadi. Napa kok ana telung dina niki? Dek jero kuburanku sedang dalam posisi tenggelam. Halo? Njok tolong, tolongen aku iki, tolongen. Tolongen aku butuh pitulungmu. Sing dipengoki mboten krungu. Bu, nek wis petang dinane mulai terjadi pembusukan. Halo? Mulai bosok. Ususe wis mulai mbrodol, apa maning ken 40 dina ajur momur, Bu, wis dadi set sak gedhen-gedhen. Masyaallah, pemane sing awake kepet. Bu, ndak ada bedanya kuru lemu sami mawon, dadi set adut, dadi set.
apa yang terjadi? Tambah nemen. Dalam proses 3 hari, 1 hari, 2 hari, 3 hari, niki proses. Napa Bu? Proses pertanyaan. Dipun intrograsi kalih malaikat mungkar nakir. Ditakoni marabuk. Masya Allah, sapa pangeranmu? Bu, nek muslimat sing ditakoni marabuk. Wala malaikat, kula biasa melok tahlilan. Ngaten nggih, Bu nggih? Tak wuruhi jawabe malaikat, wong kula iki ahli tahlilan. Wingi niku terakhir tanggal selangkung niku tenggene Candi Pari. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sinten wau sing mimpin tahlil? Sinten Bu Nyai? Bu Fitriah, Fitriah buah iku ta? Bu. Sing mimpin Bu Fitriah mengko la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ana sing muni mbek mangan. Ana sing tepak omah apik ning ngene, omah wong sugih. La ilaha illallah, si apik la ilallah. Banyak yang fokus apa tidak fokus? Akeh sing gak fokus, akeh sing gak reken. Kadang sing pimpin gedhe la ilaha illallah, la ilaha illallah dinan HP. Kok ya gak didele jenenge HP iki. Melok ae Yasinan sik melok. Engko teko Yasinan ditutupno maneh sampai bengi preyu jenenge HP iki aja melok-melok. Waya tahlil fokus niki nglumpukno sang tiket menuju kematian. Ya Allah. Bu, kok meneng sampai nak pali wedi? Ya Allah, la ilaha illallah. Iki lho, ngelompokno sangu menuju pintu kematian. Ya Allah. Kula kali panjenengan bakal nglamaki kabeh nggih Bu nggih. Sinten sing dhisik, mboten berarti sing tua dhisik, mboten. Wong sakniki malaikat iku nggih senengane sing nom-nom. Bu, wingi nika enten arek nom umur 16 tahun. Bunuh diri gara-gara ditagih onjol lepet jenenge pinjol main game. Masya Allah, anak itu hati-hati nggih Bu nggih. Anak njaluk duit ke ono cek gak main game online. Masya Allah, naudzubillah min dalik. Bojo nggih ngoten nggih, aja diseneni ae engko main. Bojo gak usah dikobong nggih Bu nggih. Ya Allah, bojo dikeloni enak kok diobong laopo. Gara-gara judi on. Makane Masya Allah, muga-muga pemerintah berhasil mengkat, berhasil menghapus situs-situs judi online. Masya Allah. Para ibu, para hadirat ingkang sangat kula hormati. Terjadi pembusukan. Disinilah dibutuhkan doa. Dibutuhkan bantuan kula kali panjenengan. Dicelokno tangga kuwat ditungane ya Allah, mugi-mugi proses intrograsi berhasil. Anak kula, bojo kula sing mati, keluarga kula, muga-muga sedosane disepuro kali Gusti Allah. Niku perlune yasinan ambek tahlilan. Tapi ada yang lebih penting, bahwa wong mati niku ngenteni dungane sing urip. Diaturakan ruwiyani Nabi sallallahu alaihi wasallam kala mal mayitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawith. Wong mati jadi kanjeng Nabi kaya wong gelap. Ya napa dipun aturakan al ghariqil mughawith. Sing dimaksud al ghariqil mughawith jenenge kelelep niki wau aitali. Aitali li ayyugha da'wata talhaquhu min ibni au akhihi au sadiqinahu. Mengharapkan dungone. Dungone sapa sing diarep-arep? Nomor siji dungone ibnihi anake. Bu, nomor satu sing disebutno anak. Ya apa carane anak cek isok donga? Sak durunge mati kedah dipun persiapaken pendidikan anak.
agama. Ajari ngaji, ajari sholat, sekolahkan di sekolahan Islam, insya Allah nikmatnya mati. Ya Allah, tuh dungo di kuburan, mak, Allahumma ufir lahum ma'afihim ma'afwanhum waj'ali jannata ma'wahum. Ya Allah, mak, bapak, gimu gitu sopanya sepura. Nih gini anak sekolah madrasah. Halo? Nih anak gak ngerti agama. Mak, bapak, kering. Allah Akbar, nang kuburan gawa gitar, cerima itu polar ingrek. Subhanallah, subhanallah. Nangis sama boten, wis boto pertolongan, anak idah purani kaya ngoten. Allah Akbar, na'udzubillah, na'udzubillah. Nomor loro, dongone, sinten sing dienteni, dening tiang, dek jero kuburan. Nomor loro disebutaken au akhihi dulure. Nek wau anak kudu didedek anake dengan agama ben iso ndongakno wong tuane. Nomor loro niki dulure sing dinteni, mangkane ambek dulur sing rukun. Nek mati cek ana ndongak sing ndongakno, nek gak rukun kapok, selamat matek, warisannya tak pek dewe. Bo, ngerasa nondong ano, seneng dan oleh warisan ah, ake pemanasan gak dewe anak, wes, alhamdulillah mati, alhamdulillah mati. Bu, ikut jenengi dulur gak tekes. Enten apa beten? Ndiare. Bu, sak gak rukun-rukune dulur, nih ono dulur mati ojo lali ndongakno. Ngoten nggih. Nek saiki gak wawu ambek dulur paranono. Oh alah dek, sepurane sing akeh. Salah ku mbok anggap salah ya salah sepurane dek ya. Alhamdulillah mbak sepuran sak rangkul-rangkulan rukun. Dadak mbak yune mati. Ya Allah, mbak yu kula sepunten Gusti. Dosa-dosane mbak yu kula niku nek rukun. Halo. Kamu ke rukun kabeh nggih? Gak usah masih bedo pendapatan, bedo nopo, soge dulure siji gak duwe, gak usah gegeran. Perkara warisan ojo tukaran perkara warisan, garai rezeki ini buatan barokah. Nek sampen pun rumong socok, pespen kabeh, aku gak arep. Halo, niku luwe barokah. Nomor telu, sinten, sing dongane di arep-arep dening yang di jeluk kuburan, yaiku ausodikin lahu, wong sing dadi koncone. Bu, nek koncone mati didongakno koncone. Masya Allah Gusti, konco kula kalau wingi niku konco kula teng pondok Bangil Salafiyah niku jenenge Mbah Hanifah Seto. Masya Allah eling-eling Mbah Hanifah niki kula mondok sing ngedusi sing ramut sing nukokno sego niki Mbak Hanifah. Dadak wingi niku sedo jam kalih. Ya Allah, kula nangis glulu-glulu eling-eling. Ya Allah, durung iso bales napa-napa. Masya Allah, niki kanca jenenge kanca Lailiyul niku sak kampung nggih ngoten sedo Bu. Gak tahu lali kula niki ngapunten. Gak tahu lali maca Al-Fatihah. Liwat waru Fatihah kangge Mbak Ulfa, kangge Mbak Ma'rufa, kangge Cak Nur pabeb nggih kanggo niki. Niki mesti liwat kanca-kanca kabeh niki dikirimi Fatihah. Sopo sing biasa lewat kuburan Fatihah kirim doa nang gone sing mati, insyaallah sak kuburan kabeh dosane disepuro Gusti Allah. Enten anak niki nyuwun sewu pecah. Anak niki sik arek Bu, nakal-nakal ya arek durung tobat pecah. Bapaknya dimpeni walah nak delok anak disiksa kali Gusti Allah. Suwengi bapaknya niki mular. Ya Allah, anakku disiksa kaya gini. Ya apa saat di kuburan dadakno oleh rong dino dimpeni malih kali lana ini kuau anak ewis di suwargo enak mangan jajan sama cemik.
Bapak ditakon, nak, kon duwe amal apa, nak? Wingi kaya ngono rupamu kosong kabeh, saiki kok ganteng, nak, Dek Sumarto. Enggih, Pak. Winginane niku enten tiyang liwat kuburan kula. Dada olok salam, assalamualaikum ya ahlal kubur, insya Allahu satajiduni bikum lahiqun, mausaken fatihah lan kul huwallah ping tiga, sehingga barokai fatihah kali kulu nikwau dosa kulo sak konco konco di kuburan niki sami di sepuro kali Gusti Allah kulo sak konco konco dipindah dateng suar. Makane ojo medit-medit do ngaaken. Liwat kuburan ana sapa di kuburan gak ana sapa pokoke kuburan muslim. Ayo diwaca nova teha. Tu jam siji liwat mandeko diluk assalamualaikum. Halo wani. Kaki rotangi lha kok sing medit. Boten waca nova teha masih liwat sampai ada. Ayo maca kulhu insyaallah mungkin nek mati kula kali jenengan akeh sing donga. Dongaaken dilajengaken bahwa donga-donga niku wau adalah khairun minat dunya wa ma fiha. Donga sing njeneng sampeaken dateng tiang kuburan, anake sing donga, dulure sing donga, kanca sing donga, niki adalah lebih baik daripada dunia dan seisinya. Granten wong mati gak butuh pangan, wong mati mboten butuh pakaian, wong mati namung butuh donga. Insyaallah mati kula kali panjenengan dipun paringi Gusti Allah dadi itibar. Kafa bil mauti itibaran. Cukup kematian adalah menjadi contoh bagi kita. Nek ana wong mati dan tak nyelawat. Ngoten nggih, Bu nggih. Aja ngenteni. Meneh pitung dinane srasna ku. Aja segerakan. Muslimat Nahdlatul Ulama cabang Sidoarjo kalau wingi syuting cara memandikan jenazah. Nggih, tapi dikungkin sampai akan. Para ibu, para hadirat, para rawuh ingkang sangat kalau hormati, yang siapa kelumplunge ya. Bu, dijak maneh niki wau cek selamat dugi kubur. Eleng Bu, ada tiga hal. Napa wau? Kebaikan termasuk sedekah. Nggih, insyaallah niki tetep didamel tumbas tanah kangge kantor muslimat niki nandur sae ingkang mangke bakal kepanggih wonten ngarsanipun Gusti Allah. Monggo sing beto dhuwit-dhuwit, sing beto gelang sampeyan coplok gelange gak popo. Ngaten nggih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Kali melampah kula terang nojek semangat oleh ngeleboni umplung nggih, pilih dek dompet sing paling gede jumlahi. Wala Abu Lais, Imam Abu Lais As-Samarqandi dawuh, man arada ayanju min adabil qabri, wong sing selamat songko adab kubur. Sinten siji fa'alaihi ayyulazima arbata asya, gini ki kudung langgengaken petang perkoro. Nek kepingin selamat dugi sikso sikso kubur. Siji napa famuhafadatu ala sholah, ngerekso sholate limang waktu ojo diting. Nomor loro ben selamat songko adab kubur geniku wasodah batu yaiku sodakoh. Ibu-ibu, Kanjeng Nabi dawuh, innallaha
Gusti sak temene Gusti Allah yunazzil rizqa bimiqdari sadaqatihim. Gusti Allah ngedukno rezeki tergantung sedekah. Kepingin soge Bu? Kepingin soge nggih? Sinten sing mboten kepingin soge angkat tangan. Ka ono berarti kepingin soge kabeh. Sedekah. Sedekah. Saat temene Gusti Allah niku ngedoakan rezeki tergantung sedekah. Fa ingkallalakullila nek sedekah titik ya dibalekno. Fa ingkasara kusira nek sedekah akeh ya dibalekno Gusti Allah. Alhamdulillah pinter-pinter kamu komplong kingin be. Oleh 50 juta ya Allah. Kirang pinten Bu Lili tumbas tanah niku? Kirang pinten Bu? Duwe kirang pinten? Masya Allah nggih muga-muga cekap untuk hari ini. Terus dilajengaken wa qira'atil Qur'an. Baik kepingin selamat dugi siksa kubur kula jenengan dikengken ngatah-ngataken maos al Quran terakhir wa kathratu tasbih sing akeh maca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala Allahu akbar. Enten tiang sugih, sugih tapi sakit jantung. Bu, sakit jantung. Sudah mau dipasang ring tenggene luar negeri sebab di Indonesia kurang canggih alatik. Dada enten tiang niku melampah tiang sepuh. Nyuwun daging. Kula kepingin daging tenggan kula mboten enten sing kurban besaran niku wingi nyuwun sekedhik mawon kula godhoke anak kula cek iso ngrasakno dodone daging niku yo napa Bu niki madhep nang gone wong dodol daging sekedhik mawon anak kula cek ro rasane ambune dodone daging. Terus enten tiang jalur sing loro jantung niku medal napa Pak Bu? Kula kepingin raose daging ya napa sih Pak? Langsung wong niki muni, Pak wong dodol daging. Tolong nggih, mulai hari ini sampai seumur hidupe tiang niki tiap dua hari sekali sampean kei setiap hari sampean kei daging 2 kilo kula bayar. Setiap hari 2 kilo, 2 kilo aku sing bayar, wabeh tak bayar piro sampai entek umure wong iki. Alhamdulillah Bu, pun dijamin oleh ya apa muji syukure. Berarti gambaran tiap hari sok makan daging, seneng bae anakku, cek lemu-lemu kuru-kuru Bu gak rasane daging. Nek muslim metang taken daging ya. Ya Allah, bokonge gede-gede. Besaran kono le 1 kilo kini 2 kilo kini 3 kilo ya Allah gak sedeng fresh re. Niki wong niki seumur hidup durung roh rasane daging. Dadak tiyang sing sedekah nukono daging seumur hidup yang niki wau langsung budal kajenge budal operasi budal tutuk mriko alhamdulillah diperiksa balak-balik ternyata penyakitnya ilang. Bu penyakitnya diangkat ke si Allah barokai sedekah. Uang medit dipaksa loman gak iso
wong loman dipeso medit ya gak. Tapi kudu diperangi, wis ngaji, ayo diperangi. Aku kok medit. Katin cukup dompet 100 atau 200. Iki membutuhkan waktu 3 menit. Masya Allah, sesuai terakhir keputusan 200 berhenti di sana dewi. Masya Allah, ya mlebu swarga tapi suwe. Halo, sing gak repot-repot iku mang masya Allah langsung gelang. Bismillah ya Allah, swarga ya Allah, kalung 5-10 gram, 50 gram, ya Allah, buk. Saya sampean delok di tas kuning mang ono. Ali-ali napa gelange. Masyaallah, ngoten nggih Bu nggih. Sampeyan delok wong loman jarang loro. Nek wong medit balak-balik nang rumah sakit. Anyen seneng duit dibuat nang rumah sakit. Buaken dek ngene iki kekno wong sedakono. Insyaallah, loro ngelu paling setengah jam wis waras. Jantung iki lho Bu, loro jantung wis kudu dipasang ring. Sudah mendekati dengan kematian, waras diwaras nokus ya Allah barokai sodako pun gebuge loman kapenge medit medit hilang no saben subuh nang masjid gawe 5,000 gak usah kake 10,000 nek duwe duwe 2 juta ya kayak 2 juta ge insyaallah mugi mugi sedua ya diparingi rezeki ingkang kata halal barokat ini Allah subhanahu wa ta'ala. Mugi mugi sehat sedaya. Pengurus NU ini sehat, pengurus muslimat ini sehat, saged membawa amanah gini king rambut muslimat sak porong dalam keadaan ikhlas ke oleh hati ini bukan karena Allah sedaya dilampai krono Allah subhanahu wa ta'ala. Insya Allah sopo sing rambut NU bakal dirambut Gusti Allah. Ninggal rapat, ninggal ngaji kayak ngeten iki sing omah direksa Gusti Allah. Duwike sing digawe perjuangan dibalekaken Gusti Allah. Mugi-mugi manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ya Allah hasil maqasidana wa maqasida auladina maqasidad dunya wal akhirah. Allahumma hina bihayatil ulama wa amitna bimautis syuhada wa khsunna fi zumratil awliya. Rabbana atnim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Nyun pangapunten matur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, dengan berakhirnya doa penutup usai sudah acara Tahlil Kubro Muslimat Nahdlatul Ulama seanak cabang Porong di Ranting Desa Candipare, dan saya sebagai pembawa acara mengucapkan terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. Akhir kata, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.